yo gas madine cokek oslo-oslo ayo Mas Tri goyang mriki monggo kali Pak Maman juragan Emi Mas Tito kurang opo aku iki dadi wong priya kurang gede kurang opo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati tato ora bisa ditambani wis miliyo tresno aku apa dheweke wis miliyo dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ora bisa njaga juragane gotran petir Mbak Mia asik ugi kan kantun Mbak Aisi Mbak Ira-Ira Mbak Wanti Bu Sriyati yang punya Ciledug Kemange Bekasi kurang apa aku iki
Monggo Mas Botre. Bunda. Kita joget lagi monggo. Pak Lumasi Mas Botre. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku butuh sambat karo sapa Matur sembah nuwun. Aku kudu sambat karo sapa. Ayo Mas. Pasuwun lan wengi. Mugi-mugi Gusti Balung nongko bebas hati.
becik. Monggo Pak Bu. Beksan kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati. Sini kuyung alkalin Aldo Sokondang. Dipun garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bogel cakil seragen. Bal-balan kalau kacu. Timun sigarane ayo bangun rumah tanggane Pak ngudani bocah ayu aja mong pijar nesu yen dituturi supaya sampeyan ayu Pak ngudani bocah manis aja mong pijar nangis hatinya bocah basis yen tumindak kok sing kalis aduh aduh sayang kaya lampu-lampu kaya yen wis katampu Kanis siji loro telu sawirane ayo matu Mas Putri aku jange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengkok lopen kalis tak kodange tak sayange anakku sing bagus dhewe tak kodange tak sayange besok pinter tendangane tembang kok tangane tekan ndi-endi kaya ngono cah wedok apa to ini iki aduh sayang kita tadi kula apa saja ninggalan monggo juragane mi Mas Bito Kangge bocah bagus tambah joget sing pacos sekolah bisa lulus yen tumindak kok sing ales anak lanang lanang dhewe anak wedok dhewe anak tak sayangi bisa pinter sekolahane aku jange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi siku supaya slamet rahayu kotok-kotok lakunine tokek srapak garing arane gablek Pandhe Sardi arane tekek wong wedok melek bengi arane aduh aduh sayang
Trek. Ah, jane yogane mara tresno iki piye? Aku rung bales kok. Kudune sak kukuh meneh. Mas. Lah yo. Tapi Awan-awan menyang karetan cikar gapit dikeret macan dadi prawan rasa yayakan dijiwit jerit disenggol mapan aduh piye Sragen bergoyang moro tresno jos makaryo sinarengan Yuson Kondang Alkalin ugi dimenggarakan langsung lumantar terah foto video syuting dan juga tentunya Bukel Cakil Sragen parani kaya-kaya jarene wong wis mangkat lunga dianteni kaya-kaya jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinuju ling singan anane sajak sujono warna-warna pandang wani nadyan durung katamu dewe tuga-tuga kamu wusik terima wurung samene wae pokoknya Bogel Mani Amburi kompak jane elok tenan kok wis bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine njur kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial untuk Bunda Tini diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga oyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinuju anane sajak wong sujono
wae. Senggae angger rokoke dobel nganggo dor. Jan adikku lanang iki. Tenangno pikirmu. Bareng sampun pepanggian nyatane jero luluh batine nganti wekah pepisahan katine jero tambah resnane. Matur sembah nuwun. Monggo Mas Mardi, Mas Wakil, monggo. Titip tresno Mas. Goyongmu yo tresno iki tak titipne jaganem nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane. Cair langsung. Bisa ngluluhke atiku rena wengi ra bisa turu yen kelingan solan goyongmu. Susah, podo dilakoni.
tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan ado neng nganti papane Hae meleh. Dua kali hae ya Mbak Eva. Matur Iki sembah nuwun. Mas Herman kangen ati. Bablaske kangen ati, Oke. monggo. Masakan Yo Mbak mboten sing kaya ae. mau. Boten kata lumpen medene Cokre Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Botok Endi, Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantau iftarnya bersama dengan cerah foto, kami ucapkan selamat malam. Rasa kangen ra bisa mari namung sira kang bisa nambani Kok ora enak senggaan? Ayo, malik barang, Cok. Aja sebelang bagus tresno kira bakal Gendong kemana-mana. orang asuhe aku bali bisa sumandi ojo Moro tresno bergoyang. Spesial kagem juragane mie ayam Mas. Monggo, Mas. Dito kampungmu. Ayo man monggo Mas cabutan Mas Njur kelingan lelakonku zamane
bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manis ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah aku tresno lahir batin Gogel sing dipantu mangantuk joget karo budrek joget karo budrek sik Mbah Bokel tuwek ndek Mbah Bokel tuwek elek urip. oh ya Monggo Mas Bodrek. mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane wis aku ra bisa ilang marga kelingan ireng manis Matur suwanu. hey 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 bel do ngantuk kelingan lakonku damane nalikat ning pamulangan aku duwe kanca putri grabyan ayu langit lan batine sering dolan nang omahku terune wong sinau bebarengan tresnaku ra bisa ilang kemutan panise nanging suwung ora bisa urip bebarengan sanajan aku wis sumpah tresno banget lahir batin Mbah Bokel tuwek elek. Mas tambah sini Mas. tung rampung sarampung isih Ya, masuk Iki Mas. Bodrek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Drek? Pokoke muga-muga mak endang sehat ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. mung jalaran perpisahan paksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang kemutan ireng manis monggo Tresna Wargono Pak Irman. Mas Bodrek nambah melih. Ayo, Yudo Laras. Anggara Sundalu Buwi, Pak Irman, Pak Papa. Mbak Eli lagunya apa? Yo, yo, yo.
Spesial kantor Om Sia Semar Mulyo. Godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati tumben-tumbenan biasanya live streaming awak dhewe nonton ya ora lho Mas. Nonton kono kae. Hari ini spesial. Tumben nek angin apa Mas Endang? Tresno iki ora mentok. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe ramban dengke. Senadyan aku wong ora duwe tak pernah mayo Mas Kumis godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati minul ya Om Cinda, mau kan petang yuto. Lagi kok karena satu secara komplit ya Mas? Pakai sak yuto. Tresno iki ora mandang, saya suwe malah tambah tresno.
waton kowe rambandengke senajan aku wong ora duwe yo Dede Iza Pak Widyo Laras Pak D Eko monggo Mbak Eli monggo lho sapa sing ora kedanan mripate matusun Mbak Eli blalak-blalak ngawe-ngawe kegugah rasa atiku yen hanyawa esem lan guyumu beserta suami berkah nggih sehat selalu. Amin. Tak rewangi pati geni pabriye karep luluh atine aku ora berarti mung sliramu priya masukin Dik cengkok baru. Yo. Bareng sampun pepanggihan nyatane jur lulung ati
siap bablas manis juragane. Bablas terus pokoknya. Bareng iki mengke segekse wonten tembang kangen mendem kangen. Pakde juragan apa? Juragan bakso, juragan ayam, juragan apa? Juragan sayur. Sayur. Pokoknya juragan sak jos-jose. Lilo ati kudu lilo. Lilo kowe digawa wong liya. Senadyan uripmu wis mulya. Mbok yo eling atiku kesiksa. Ayo yo. Mas Warsito Sebangun nyantot pindah. Sajake nyoto kabeh welingku lino lan wengine jangan digembok. Aja padha sakala pandang itu nyampe sida mati sida moyo. Melayu, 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 melayu. Nyantot pindah. Wiwi. Mas Sugiono. Sajake nyoto Kabeh welingku lino lan wengine Jangan digembok. aja padha sakala pandang itu nyampe Sida pilih Sida moyo. Bumi Ase Mbak Eli Remawati sehat selalu.
perawan bunyi dilatih terus sih. Ya. Pak Demarno asik. Monggo Pak Di. Monggo. Yo yo yo. Pak Di monggo. Mau bengi terus muntang manting tanpa turu atiku tansah bisian amarga eling bubar semati mutiara tetake lancir kuning aku makene pacar baruku rumangsaku karena karo milah-milih pacarku sing anyar tak awemu tansah ngece sing teko jebul sikute Padi apa Pak De? Oh ya, Dek mau bengi terus muntang manting monggo Pak Haji tanpa turu atiku tansah risian amarga eling bubar semati mutiara tetake lancir kuning Padi aku mengkene rumangsaku teko karo milah-milih tak awemu tansah ngece sing teko jebul sikute mau bengi terus muntang manting tanpa turu atiku tansah risian amarga eling bubar semati mutiara tetake lancir kuning Rekele uncul asik. Seragen digoyang. teko karo milah-milih Pak Pando yuk Mas Wanto dari Paguyuban Guyub Rukun. Mari tampil, ayo. Rondo kempling cowok spesial kagem keluarga besar almarhum Bapak Salimin. Mantan semari. Rekele uncul. Ayo Guyub Rukun Seragen. Pacarku iki sing anyar. Ayo, kate tindak pundi? Kate ngaren. Awe ora nasi dewean apa ora wedi timbang amar mulo kae Mobil wong lakan golek momongan. Niki blojo nopo bayu pade pindahan. Ampun kula Mas jenengan ampun kuciwa kula pancen rodo. Mas Sugeng, ayo Mas Sugeng. Ayo Paguyuban Guyub Rukun Mas Sugeng. Lonceng pasar paing. Awan rondo kanggoku ora patek penting.
Paguyuban guyub rukun brekele ucul Bu Sri Mursiah, ayo joget. Pak ngersake gubuk asmara. Arisan Pak. Aduh, bablaske Gubuk asmara Mbak Teti. Ayo ndok ditutup. Ditutup aja ngablak-ablak ayo. Bareng sampun babagian datang ijo
mirsake napa wau Pak Podang kuning. Nggih. Ayo Deriska, Tutik maju. Podang kuning. Cawetan Kak? Catetan deh. Sayang. Catatan sajroning ati gagat untuk saya meraati aku kowe dadi garwa goleren nek kubut asmara Deriska Mariska. Monggo kanggo podang kuning dateng. Dedek Damar.
spesial buat kita kantor ngagem Kak Slamet Merauke. Semangat buat ibu-ibu Merauke yang lagi latihan di sana ya. Coba sawangan Piye wong ayu. Heeh. Gampang ngesune, mbok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanyalah untuk dirimu. Rano penyanyi liya. Apa ya? Susulan seliramu. Mergo seliramu paling istimewa bagiku. Asar daya. Yen pancen mengkono den, aku ngakoni salahku. Mula tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Matur sembah nuwun. Anjir. Lo, Sragen bergoyang. Riki Leuco. Monggo Pak yang mau joget. Bos Tempo selamat menikmati ya. Udah monggo lho, aku cuma nang mawon lho. Semar mulia Nangis sajroning atiku Harino ninggal aku sing konsen lho nek nyanyi ki lho. opo sliramu ora pirsa aku kudu sabar karo sapa Tak suwun rino lan wengi. Moga-moga Gusti Moga-moga Gusti
sami tutu bondo tutu rupa Bapak monggo. hamung ati pawe tane oper Pak No Asmi. Lah kae udu ingon-ingonanku ngapain mbok dioperono? Oh Oh, kesana aja. Ayo. Bapak ayo. Segawon. Mbak Bapak, Wanti-Wanti sehat selalu Mbak Wanti-Wanti nggih. Matur sembah nuwun. mau neng kono apik-apik lho dadak nyedak Teka pira, Dik? nono nano Dik Puput. Nono puput ngono Mas. Piye, Dik? Rasane, Dik? Urung. Jare Dik Puput peri. Gak bisa masuk. iki disiarke langsung lho live streaming lho Curhat nih dek tak. kok urusane perkara kaya ngono lho iki Apane sih to apane? Sing peri ki apane to, Dik? Apane? nggih Bapak Ibu niki nembe pengantin anyar tak jelaske sisan kok kemropok aku Nembe ndek wingi, Pak, niki dereng garing, kembangi. yo Keringete wejek netes urung garing kok. Luput pisan kena pisan pisan wong tuwek awak dhewe mudeng aku gak tanya puput ki lho wong wedok karo wedok cokot-cokotan kok karo aku ae lho Dik Puput timbang bojomu karo Mbak Luk manut aku mau tak omongke mau yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung Mbah Bokil dalem ndara jenengan sing nutup sing buka jenengan sing nutup Kowe sing jenengan nutup? engko ndak kerek laler ayo wong wedok Aku Kak. kulino ngablak-ablak. tutupen engko ndak kerek laler lah ya Dik Puput aja puput kok terus, wajahmu kok anu kelawu to Dik nano monggo Tan kena tinumbas arta tan kantun kagem panjenenganipun Bapak Marno Bapak Marno. ingkang kagungan peken Pondok Labu Sareng jagung abote kabeh
ya Cahayu